Sing anu nggih matur nuwun. bagian kono ki ora ketok. Napa melih? Kene ketok kono sing wonten. Nggih, nek jenengan ki nggo ngomong tak angkat tak keke kene cek tak keke ndur debok apa piye ngono. Langsung diwakat cemel. Bianting kaya ngunggahke kirik neng truk gae to jenengan iki. Ngene iki ya menungso kok. Heeh, disapa sing ning kono. Halo. Nggih, segendalu sedaya mawon nggih. Sehat. Pun ketok nggih. Nggih, pun. Jenengan wudu mboten? Adake padasan. Iki enten panturane nek. Wah, ibu-ibu mau sore ngrasani lho. Napa? Wah, mengke Mas Uncak dugi Mas Kangko. Wah, dugi. Wah. Mengke lek dugi mriki tenan sesuk mboten entuk mulih. Wah, alhamdulillah. Aja temen apa? Seret-seretan anake tadi. Ora sida nek. Gak sida. Mas lampune anu nah, rada diredepit. Nah, wis. Ngopo panas, Po? Nggih panas kok. Lampu panas. Ayo ta, ganggu tata. Kok kowe kok. Gaya kuwi. Gaya wong kabotan ndas arep juga kono. Abotan ndas. Ndasmu seleno sih. Gaya. Ayo ta. Ayo ta. Los manis nangse makike Ngopo? Alon ra keselek niku. supen Pak. Oh, tak kira nyawange iki kudu guyu ngono enggak ya? Mboten nyawange mriko kok. Kowe aja nyawang suwe-suwe ning aku. Ngopo? Engko terpesona kowe ngono. Alah. Ora, kowe iki ndodok ngono iki. Lah kan kaya nang ngondek ae lho. Kene iki Karo pake nang nggon bubur. ketemu Pak Yana to. Nggih. Enten Karang Pandan bubur sareng. Heeh, bubur bareng karo rokokan ya to. Nggih, karo rokokan enak nih kok. Kowe ngerokok iki. Kowe anggere muni ting ngono tak ijolne, kowe ngerokok. Nah. Oh. Iki jenenge join. Oke, siap. Ting. Wong iki nek wong rokok sitok nggih join wong loro ya to. Nggih, gentosan ngoten. Ayo ta. golek isi podang cena Ting. Aku urung wis ting. ibu bunga ing atiku Ting. Ting. andeng bisa Ting. Ting. Kupeku budhek kok. Ting. Kupeku budhek. dadi Tapi tating kancane ra dikeki. Kayak iki mbakone apa? Mbakku ngendi toko kok kangkok. Tombo Golek panganan samplane ameng-ameng nyawa to ya. Wis arep potong Mang Yuto. Jungkel. Nduk, langgam sik, Nduk. Nah, heeh. Soal. Ayo ta. esuk awan ning omah wis ora Uyuran. uyuran menggoleki sing tak sayang
Leyang tak sawang mencok ing ngepang kegancangan tak rindekso kokodoan sarwi ngoceh dheweke ngaleh benjokan tak suwun mbok aja Udang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manise bunga yen katon ngandeng slirane bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kebranan mendang atiku saya Yuk medun cek kancane Mbak Tata. Ya. Bisa medun dhewe ra ya.